Budhe kimen kowe kudu tabah. Kowe kudu sabar. Pancen kaya ngene keadaane. Kita saling menguatkan yo. Iya. Kita harus saling menguatkan. Iya, kowe sing sabar ya. Padha-padha iso ngrasake jerite ngati. Iki lho nangis iki tak jupoke tisu iki. Nyondi dilapi ya. Kok sik tisumu kok saka bokong kuwi maksudmu apa? Maksudmu apa? Aja cuma brabas tok kuwi tisu zaman saiki ya. Jenenge tisu cabrutu. Pacane sarwasri jroba tenku tansah Pertiwi sampun dipun pinangkani wong ayu. Nek saiki wis mulai gelem joget ya wis apik. Iya. Biyen kon metenteng kaya reca. Iya. Ngagem proses. Prosesipun. Panjen. Ayo Elisa, gentenan Elisa. Ya. Iki ora luwih saka Ana Pertiwi polae iki nggo. Nah. Enak. Oh, wis pamer kelek urung-urung pisan. Sgeng dalu, Mbak Peli. Apri kok. Apri, Deng. Apeli. Budhe kimen sedeng dalu, sugeng dalu.
Heeh, Sugeng dalu, Nduk. Bude Kimen. Iya, aku wis krungu. Iya. Aku lihat kamu dari tadi tersiksa terus, diejek-ejek terus. Kamu kasihan banget Bude Kimen. Padha-padha wedok nek disakiti ora ya kowe Iya, jiwamu lho. aku ikut merasa ini sedih ngono lho, Aku melu mung tak nggo- terenyoh Mung nek. tak nggo sabar kok wong ayu gini Iya. kowe lho, padha ngerti. Aja cerak-cerak. Men semen kowe rasane semen apa? Aku ki mesaka Mesake to Elisa kita ya nyaman cedhak aku. Kowe nek sing berontak lho, Sa. Sopo sing berontak? Hah? Hah? Budi, Dingo tenan ki. Bude Kimen kowe kudu tabah. Wong Kowe ayu. kudu sabar. Wong ayu. Pancen kaya ngene keadaane. Kita saling menguatkan ya. Iya. Kita harus saling menguatkan. Iya, kowe sing sabar ya. Padha-padha iso ngrasake Iso, jerite iso. ngati. Iki lho nangis iki tak jupoke tisu iki. Nyondi Mas. dilapi ya. Kok sik tisumu kok saka bokong kuwi maksudmu apa? Maksudmu apa? Aja cuma brabas to kok. Kuwi tisu zaman saiki. Iya. Jenenge tisu cap brutu. Elisa iki kok ya. Gopak tele. Ora apa-apa nggone wong ayu. Piye Wong to? kowe iki wedok kok nggone wong ayu kuwi. Anu padha-padha wong wedok ayune. Ngayane mau ngaku apa saiki ngaku apa? Intine ngene, Nduk, nek ana wong wedok tersakiti iki kita juga merasa Iya, alah, melu melu terima. ngrasake, tidak hanya bersimpati tapi berempati. Iya. Seandainya itu terjadi pada kita. Bener. Yang namanya KDRT itu tidak hanya paribasan fisik. Tapi nih, Terus Sampai nggawe tangising wong wedok, sampai wong wedok menjerit, sampai wong wedok paribasan tekanan mental itu juga sudah masuk KDRT. kuwi yo KDRT Lah itu yo. perlindungan terhadap Kayak wanita mau menika lah. dilecehkan kuwi yo Kita KDRT. mewakili kaum wanita, ayo jangan sampai itu terjadi lagi kepada rekan-rekan kita. Oh, Pak Seno mboten pareng KDRT lho lah, kalih Bude mana? Kimen lho. Kan dano- nek kono ora apa-apa. Nek karo aku lambe sak tumangkari sak marang tak kandhane aku kandhano sa. Pak Seno mboten pareng niki cewek kasihan. Bude Kimen ki nangis terus pentino disio-sione. Sik to, kowe iki kok iso muni cewek iki tau weruh apa piye? Lah, Doro. Iki lan napa? Alah kok tak fotoke. Bude Kimen. Jan disio-sio terus karo Pak Disio-sio, Seno. Padahal ngandot yo. Padahal posisi sedang hamil. Ya ampun. Dan wijine kono sisan. Aja ngono Pak Seno. lah piye? Tapi wingi nek berdasarkan lambe turah ki Sukino dudu Sukimen Seno ki. Lah apa? Sukimen Katno. Lah katong iso Iki apa? wong fitnah janene wong arep menguasai hartane Pak Seno paling sok-sokan dadi Nyi Seno Ora. Nugroho parah. Oh, jotok buka saiki. Sesuk nek wis lumintir nang nggon aku didum loro. Iya. Nggih, saat iki napa ngaturake napa Pak Seno wonten pamundutan. Elisa ndonga sik kagem. Kula ndonga kagem Mbah sate kambing Mbah Margo. Nah, keluarga besar. Sik, kok ndonga kagem sate kambing piye? Nah, pripun? Iki acara 1000 hari. 1000. Ibu Pariem. Pariem Margo Utomo. 1000 hari Ibu Pariem Margo Utomo. Mbah Margo kuwi biyen dodol sate kambing. Orien, saniki nggih tesih to? Saiki putrane Mbah Margo. Ayo, ora salah. Wong ben sate kambinge laris kok. Kan sesuk ben nanggap melih. Kok kowe ngerti nek dhisik laris? Hah? Kok kowe ngerti? Lho mbiyen lak lho nek ra laris ora iso nanggap Pak Seno. Oh, Pak Seno, iya. harga khusus e. Iya. Ora iso nanggap Dedek Mimin lho ya. Nah iya makane. Nggih mugi-mugi Jenius. keluarganipun Ibu Pariem nggih. Nggih saged semuanya bisa sukses, Amin. bisa meneruskan usahanipun. Nggih. Kados benjang cucu cicit nggih saged nerusaken. Kok muni terus iki cicit e. Wis. Iya. Nggih niki sakniki ngaturaken napa? Ya, tembang kok ngaturaken. Tembang. Tembang Banyuwangian mawon nggih. Ya, Banyuwangen yo kena. Wau kan sampun Spiderman sampun ular kembang keketon Apa? pun. Apa mau? Spiderman. Sok Spiderman ki apa? Kae mau. Sesideman. Spiderman. Spiderman iki kancane. Iki film kok Spiderman. Kancane Superman. Spiderman iki duwe sejarah ning gamelan padake tabuh bonang kae ora nek ra mergo Spiderman ra ono buntele. Kok Iki iso? apa kok ra ono buntele langsung di ono buntele. Kuwi dadake tabuh bonang dadi ono buntele kuwi mergo Spiderman. Kowe iki jarene IQ-ne tinggi ning ra ngerti. Mosok kuwi mergo Spiderman. Kok ala-alamu memang. Mergo kemonggo. Kemonggo iso gak tutuk. Anjen yo omongane Elisa iku kudu karo mikir, nek ora mikir ora Ya Allah, jelas. aku kok dadi Spiderman iki apa?
sarjana psikologi. Nggih. Sarjana dalang ya, Nduk, dalang putri Ya ya. dalang Oh, no. ya luar biasa. Bangga aku sama kamu sebagai sama wanita, aku kagum sama kamu. Alah. Kita harus saling mendukung ya Bu Deki Men. Menang banyak. Ayo nak. Nggih. Wah, Jan. Mamyan mayone man. Goleki Mas Den kok to kowe? Ora. Mas Denko izin sebulan menika. Lah wonten apa? Wonten kontrak teng Jakarta. Eh. Baju disagui. Sih, iki lancar. Niki gantine Mas Sanslik. Mas Sanslik. Kok sanslik sampo niku. Oh iya. Mas Sanslik. Sanslik. Rejoice. Gandeng belia biangan nyeram yai noswan tohoro pianyu wangi Tak kono nangkung latung. Gusti Allah. Kendange kok ora arep ngono kok dadak ragu-ragu meng tontang. Sanslik. Kaget tenan lho aku tenan kaget tenan iki mau iki ora acting. Dedek kaget. Kaget. Kaget banget. Kaget Kang Mas. Piye? Kaget. Kene. Kang Mas. Kamu dadak nunggu waktu lho. Kaget. Mang cekel jantungku lho. Oh, kaya ngopo jantungmu jan. Kaget. Ora mau lho. Pripun raosipun Pak Seno? Pindah malih mau dereng kraos, pindah malih. Kang Mas. Jan. Pripun enten apane? Ya wis kaya ndemek dadane wong lanang. Mboten enten. Iya. Wong wedok kok wulune tukul kene. Simbar Jojo. Angger dikerok esuk iki sore wis tukul menang to. Ate pusing aku. Mboten napa-napa. Niki wong wedok jenenge subur, subur Kang Mas. Woi, saiki model saiki. Aduh, Menapa? Gegere ditato. Oh, Sih. ditato Kok putih? barang. Panu ya. Kok panu piye to kadas? Kadas. Kang Mas kula wonten mriki mawon sih. Kemringet to edan. Kula wonten mriki. Dilap. Aku neng kene wae, ketoke aku nyaman neng kene. Nyaman. Terus Pak Seno ya nyaman. Ya udah nyaman ketemu nyaman. Ih, drama banget deh. Lahirlah Sukino. Ora lunga dhewe, ditenono wis aja kuwatir. Ora lunga dhewe. Lah gresek mulani ngono dhewe. Rasakan bom molotov. Ngentut to. Kang Mas, nyampengipun menika dereng leres Kang Mas. Iya, piye. Menika kula resak. Ya. Rasa mer ya jenenge karo bojone kok. Oh iya nyiseno Nugroho. Arep ayu kowe nyatane dipilih aku. Mbak nyuwun tulung mantu tok cempala bathuke niku kersane sadar. Halu banget kok mau. Kersane Mangke eling. maturan pinarak nggih Kang Mas. Kula tak mriko riyin. Lho rak ya lunga dhewe tenan. Gandane ngambar harum Nduk. Mula kok rene anek kaget rene jebulane tuk bush. Iya nek pancen pocone diserot to. Ngono. Nek Pak Dalang ki ngono wae nganggo irama ya, Lek. Piye? Ora ketara. Piye pun. Tiut. Ayo. Kulon gunung
Endia Gumel yare. Gumel yareng Taman Sari Nuswan Toro. Ya, mangga. Yuk. Bye.
Kimen, Mbak Pri, Pak Senon, Grok. Hah? Keju tenan. Lah piye wong nyambut gawe kok malah sambat kowe iki ora kejutenan piye ora. Kowe keju lah prabotku anggar kena keringet melayu dhewe. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Neno lingasam yen mutan ya wis gedhe wis 7 sasi iki wis bocahe wis obah-obah terus Mas. lelampahan kang wuri Tresna tulus tresna tulus nadyan neng gubuk asmara ya yen liwat aku kelingan monggo ya yen liwat aku kelingan gubuk yen rasa joget mah melotok rasa ubek to sa kowe ki ubeke sing ketir-ketir ki aku kowe ha iya wis madeg gejejer wae meneng wae aning piye nek kebacut joget ki nek krungu gamelan iki kaya nyetrum dhewe ya nggih nyetrum e heeh kudu obah hah kudu obah rasa obah wis heeh pokoke kowe ki siji aja obah Terus? loro aja turu mengkurep kok disenggol sikile karo bojomu iso mubeng kaya rolet kae sakniki malah ken senam ya Pak Hah? senam hamil nih kalau ah iya penting kuwi nggo kelancaran perlairane berlairan nek berlairan kelairan ha iya krungumu apa persalinan ayu ning kupinge semper ha mergane
kelahiran kuwi penting kuwi. Dadi nganggo guling barang kae didengeng-dengengke. Oh, satu ambil napas ngono kuwi. Kuwi wong meteng-meteng ya ana sename. Oh. Nggih, enten. Terus nglumpati kacang. Nek tememplek malah. Anu terus ya sapa jenenge? Senengane Bagong ini omong waton. Eneng pamundutan trau. Ya, diaturake kok ora usah kuwatir. Engko tak wacake engko ndak dikira lumantar stream anu WA. Oh iya. Kula Mas Sugiono Jakarta. Oh iya. Nonton bareng streaming Kisena. Matur sembah nuwun sampun dipun sebut nami kula wau Limbuan. Ya. Nyuwun lagu nderek kemawon nyekar Mbak Tatin. Welah. Kae lho Tin wonge sing rambuté slewah sithik. Ah, kae Mas Sugiono kae. Kae nyambut gawe ning Polda. Pol Daratan. Ayo, kowe nyanyi Tin. Ya, iki disuwuni ndak. Engko gelok penggali. Tin. Kula Pak. Gek menyat. Menyat meleh. Budhek to kowe iki saiki. Mboten nek kula ngenten nek duduk. Duduk apa nyambut gawe kok keset. Sengit aku. So cantik kowe. Yo ben cantik kok ngopo. Unek-unekke mimin. So cantik kowe ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo karo Elisa ya.
Asa. Ayo. Ora apa-apa men. Ngetik sa. Iki anake sapa rong turu yah meneh iki jan. Kowe rumah saku kowe iki wonge cangkeme juweh. Lah napa ta? Ana wong ndelok bocah iki malah justru anu lho kebanggaan bagi awake dhewe. Cah cilik yahine iki sing seneng ndelok wayang iki luar biasa. Oh. Lah nggih. Ngono. Sesuk rasa sekolah ya, Dik. Oh. Ya sekolah sing sregep nek seneng wayang ya belajar wayang. Belajaran ki ora kudu dadi dalang kok. Ngerti tokoh-tokoh wayang ki sudah luar biasa. Karena tokoh-tokoh wayang itu iso ditulat budi pekertine lan apa ya jenenge kelakuane. Oh ngono. Kabeh tokoh iso, Pak. Kabeh tokoh wayang iso. Iso. Pamane Citraksi ngono apa? Sing iso dipatuladani apa? Citraksi kuwi le percaya diri lho. Citraksi ki percaya diri, arep dhek kalah ning tetep maju. Oh iya, yakin ya, Pak. Yakin, dadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citraksi tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Ning tetep percaya diri. Oh iya. Ngono lho. Oh iya, kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku jan cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jare Jare kowe kan lagi menggemaskan. omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane. Sing nek Sok kan cantik. ya ben ngopo to? Enggak terus iki. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Nek selfie yo selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas Ora blas. toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine katin ki ireng. Yo. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Ya bener. Ning ora anak piyai Kulon Progo iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Piyai Kulon Progo iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon rai Raine kesorotan srengenge. Kula nuwun sewu, pasuryane Piyai Kulon Progo iki anggere raine ireng Kulon Progo. Ha ta. Oh, Nek nek wong Bantul mesti separo kene iki. Separo. Mangkat kerja saka wetan, kena kene, bali kerja saka kulon Saka kena kulon. kene. Anggere wong Bantul ya ndek raine ireng separo. Iki wong Bantul. Bantul. Iki contone. Ate wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung, cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya, pancen iso dititeni ya, iso dititeni. Nek tatin kae ireng. Dhuwurane tok sik ireng mingan. Oh, Dhuwuran piye? nggon bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa kok. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo iki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye lho? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan. Arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo kepencut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono kuwi walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Iki kok. Lah iya. Ngadi salira ngadi bisana. Oh iya bener. Ngadi bagong. Gatel ya dikukur, Pak. Aja seru-seru ndak mlinyeh. Le ngukur. Apa tak aku
nih. Arep dikukurke. Wah. Ayo Sa. Sapa aku sih, Kek? Ya. Iya. Ya. Ah ngono kuwi nek nyempaluki pisan ditanggapi. Dek rumangsa terus kaya bintang tamu. Karepe arep nyempaluki terus. Mula nengke wae. Memanismu hangu jiwa Agawe rujiting Yo Tatin. Yo Tot, sok cantik. Kowe muni pe mau? Ayo Tot, sok cantik. Tot jenenge Tatin kok. Oh, nggak tahu. Dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot Fans Club. Wow. Jadi fans club Pak Tatin Mulane jenenge kok jeneng kowe ngerti ra mergo apa dijenengi Titot? Merkene Kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dipejet suarane mak tetot. aku kayak jajan ya, Pak. Muni yo. Gatot Jo. jarene. Ini enggak untuk dipegang. Oh enggak. Terus Enggak. Dilihat aja. oh dilihat. Titot itu nama panggilan waktu kecil. Oh, Titot. Yo. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggepe kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak untuk dibikinkan. Ini sebenarnya ini Adalah untuk- nama Iya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Apa kang nadya Neno. upama munduta Rokmini. Rakmi Tertamtu tak turuti Ngibarat ngibarat wong numpak rau. perahu lumampah tanpa apa wih? Apa ta? Apa? Apa iki ngapae? Kak krungu apa suara ngono? Ayo mbok aku ora ngapa-ngapa kok. Wong sinden kok ngrungokke swara jaba-jaba. Mbak Tatin ki lagi sensitif karo Paseno. Ngapa? Mau mergo dionekke popote ngono abot ngono langsung gue barang langsung sensitif dia sedih. Langsung golek barang Pak, golek timbangan. Oh, ayo mulane kowe iki Makanya gampang tersentuh, gampang kena ngono tak lho. kon kuru kok ngeyel. Ya besok lihat ya. Hah? Besok dilihat. Besok itu. Ya jangan besok. Nah, mulane iki wis aku wis ngacungi jempol kowe gelem berusaha. Kuru wis ngacungi jempol. Aku semelang nek panggunge miring mingan. Anggere kowe munggah krengket. Cilaka to. Ojo lho Mbak, ojo kurus Mbak. Mengko kowe ra sida menggemaskan. Kowe Ya. apik ngene iki wae. Lah kayak cerewet terus ya. Cerewet dasmu. Yo. Karo dalang kok unekke cerewet. Ayo ming wong siji kuwi sing wae. Kualat wis do nang kowe, daging tumbuh wis mrukul. Loh, meni terus ta?
Tak buktikan. Waduh. Jan aku cantik awas lho. Hah? Nek kowe aku mbayangke kowe kurui malah elek lho. Lah piye to ngewohke? Tenan. Mbayangke kowe kurui awakmu kuru malah sirahe gedhe dadi men. Kayak ndas tok ya. Arep nyindane ndolon-ndolon. Lah terus aku harus gimana? Sindan-sindane do mbayangke ngono guyu kabeh kok. Aku apik kuru apa lemu? Ah, Berarti ya dalange tok sing ra senengi. Oh iya, ora mung mergo le nyawang ki kok. Ora iki kok kukar-kukur wae ngapa to? Ada kukurke piye? Oh sing nyai kembang kowe kene kok gatelen Apa ngono. kok matamu cenanangan tekan kene? Lah lagi omongan kok ngene. Wong kukur-kukur kulit-kulitku dhewe kok. Gatel le mayang iki sok klebon kewan cilik-cilik kuwi. Kok ora wedi lho ketemu kewan gedhe. Temu apa? Ana lho sing kewan mlebu ning kene iki tak nengke wae. Aku kok mlayu banter banget. Tolong. Wah, ketemu wae. Ketemu ingon-ingonku. Apa? Ula. Apa? Ula. Ula apa? Ula-ula duwel. Mange ana ula duwel. Ana. Nyokot udel. Dagelan paketan ngono dhuwur nyokot. Udel sak ngisore sithik. As. Oh, kowe. Tatin. Lah ya kaya nek lahiran ngono ka lho nek Bagong gawe. Ya. Sinden sok nek cangkeme cemplung traka ming tatin. Sinden omongane waton clekap-clekap ora. Lah apa to? Kowe omongane clekap-clekap karo juragan ra ngajeni. Wis kuwi dosane ora. Lah juragane ya atose ramom nek karo anak buah. Apa digodhog? Kaya beton wae digodhog. Men aku du beton. Ngawur pongge. Mbah ramong. Kae cah cilik-cilik nganti do. Kowe ngerti pole kok do nguyang-nguyang. Ya wis ben ya gayengke kok ya. Lumampah. Cekan ngendi mau? Oh. Walah Ing madyaning jala tara. Hah? Jalantara. Itu ya. Apa? Jalan Nidi. Oh nidi. Lemah. Lemah. Wis seneng mblasuk-mblasuk-ke ora. Ngapa kowe ngguyu? Akar muni ra sida. Apa? Lho. Rak gah. Ayo sah. Tonyo kowe anggere. Apa ayo? Ana hubungane karo Leket lemah. mesti. Hah? Ora ya. Temah gonjing hanggen jog ning paku lingan. Ya. Kembang rawe, monggo diaturake. Yo, gedheroke. Oh, kaya Elisa iki lho. Menikmati tenan. Oh. Oh, Bob sik. Apa? Wis tak bedhek kowe iki nek joget pol meng ngono kuwi meng. Lah kan piye kan gulung-gulung? Kaya mentok mlaku meng. Anggere digusah. Ciri khas wong dede kuwe. Mbok kaya Elisa iki lho. Ya gak aku ora iso kaya Elisa. Tantung. Oh, iki gedruk ngene iki. Lah itu Elisa. Dinikmati. Ya saya Aku ini. dentantung. Rasa ama itu wong joget nek wani kene joget rene. Nek wani joget rene. Oke. Wah, yes.
Gandeng. Agak aku kan joget ngono. Angga kowe gelem ngopahi aku 1,5 juta joget. Oh aku dikeki wis urung kok njaluk. Amunane kowe rasa sok akon-akon. Ya aku ya wis ben ngene iki, rasa dikomentari. Maksudku ki dibedakake lho ning panggung kene lho panggung kono ki beda. Mau bengi kok ya ming. Ya ora ngono ku. Saiki ya Piye to Mbak coba kok mosok ngene-ngene to? Ya ora lho genah aku apik ngene. Piye? Oh, kurang piye bawangku? Apik. Lelek ming nek nelek. Kaya mentok. Kok tau roh piye nek aku nelek? Ya nek mentok nek mlaku ra ono dol mandek cret. Apa cret to Mbak? Wah, ora ngerti aku. Yo, gedroke. Yo. Iki lho, dimati lho, menikmati lho. Hop. Kayak Lisa. Iya jajal, mbok nyoba tangane ning bathuk. Tangan tangan tengah ning bathuk, tangan kiwa ning mburi. Ngene iki. Kok kaya arep cewek. Menika tatin bapak-bapak, ibu-ibu penonton iki tasih rawuh. Menika tatin, menika sinden cangkeme elek. Tangane nang mburi Kok sike nek cewek iki tanganmu sing sijine ngendas, lha nyekel cidok nganggo apa? Ya gini lho. Lah terus lek ngosoki? Ya ora sanggo ciduk. Iya, berarti ora tau dikosoki. Hei. Ora ngrembug kosokan. Silak jam 4 ayo gitu. Ya ben ngopo kok. Lah ya iki kesuwen ki. Sing ngrakit lakon ki aku. Sing penting lakone Pandu Swarga. Engko bar gara-gara Pandu terus Swarga bubar ya beres kok. Ora kan aku terus. Ayo kowe mau tiru sik anu jenenge tiru sapa? Elisa. Baleni. Dong. Ora kowe mau ora ngono kuwi kok. Kok beda mau? Wes aku terima bayar nek kon ngono iki, Gah. Dang. Kok tak rasa-rasa kaya wong edan pasti kae. Enggak mau aku seperti itu enggak mau. Oh. Artis itu Kenapa? totalitas. Aku bukan artis. Kenapa? Enggak. Coba. Kenapa enggak mau? Kenapa tidak mau? Aku enggak seperti itu. Oh. Kenapa enggak seperti itu? Karena apa? Karena dia bentok. Karena aku betok. Yo. Kalau kamu cantik, enggak Iyalah, gue cantik. betok. Oh, kalau cantik enggak jogetnya enggak kayak Enggak, gitu. Gimana nanti- terusnya? Nanti mereka bisa bicara, Tatin jogetnya kayak gitu. Ih, itu perasaan kamu aja. Ya. Perasaan kamu. Coba deh, pasti pada ketagihan lihat egolan Tatin Titot. Coba deh. Ora, aku nek kayak Cuman begini doang dikit. Oh. Loh. Gitu. Loh. Nah. Aku nek iso kaya ngono kuwi, wah, piyaga ki nglesak kabeh. lah apa? Dandung jus. Bok. Aku iso kok. Aku karo ngentut e. Dadi kaya disebarke kae. Yo. Monggo wong kaya Tati ki nek gelem ngono ki ora nyuwara ning mbah ora. Ngapa? Ngono wis trebuk. Yo kembang rawe.
Matur sembah nuwun. Wis sing do rukun. Heeh. Engko sikut-sikutan. Antil-antilane. Ah iya, ya Elisa kok sikut pisan iso opnam. Kaya ketiban glugu. Kaya ketiban glugu ra. Kowe do tak kandhani ya, Truk. Gong. Ana apa reng? Ana apa reng? Ora sida. Oh. Kok tiba-tiba malik meneh pikiranku. Yo, sowan Bapak Semar yo tak derekke yo. Janeng yaning talaga kadilanget Wela, arep nyanyi apa yo? Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur dadalan anake wong mati mati keneng apa mati ikane kaya Caca prapteng kikir sokanyo ilang raganyo terus rantak-rantak bareng aku jedul saka jero bumi ora pangling lakune Pakde Kurawa. Ya dasar para nyata Antasena iki, Pakde Surtayu. Ya. Ngaturke bekti ya Pakde. Tak tampa gawe gedene atiku Antasena, pangestune wong tuwa tampanana, tak gegem dadiake jimat. Gumun atiku kok dadi lakuning Kurawa kok kener negara Ngamarta. Monggo dina samengko pundhenku Ngamarta nedhem jengkar saka negara Ngamarta. Aku tak takon karo Pakde Surtayu, niatmu apa, karepmu piye, Pakde? Antasena. Satemene aku wis ngerti yen to adik-adikku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta. Mula iki ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Prabu Duryudana, aku kene nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh. Mula Kurawa ingkang bakal njaga marang negara ing Ngamarta. Sik. Aku ki apal, Kurawa ki pinter nek kon goro. Aku iki kapal, Kurawa ki pinter nek kon ngapusi. Mula arep kanthi pawadan Pakde arep njaga negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku. Kurawa tekan negara Ngamarta ki mung bakal niat mbedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta. Ya ngono apa ora? Kowe rasa ngapusi Antasena, aku iki tukang sulap. Aku padha karo sing halu-halu ning kulon dalan kae. Ngono. Dadi aku ki nek ming perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan werna-werna, aku ora bakal percaya. Mula saiki ngene, sadurunge Antasena ngamuk, kowe bali, Pakde. Mung isih waras. Mumpung isih sehat.
Nek sampeyan bacut nuwun sewu, nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat. Nyoba apa piye? Ayo kundur sak Kurawamu kabeh, Simbah Sengkuni kon Pranata Kurawa kon balik, barisane ditekuk penjalin, rasah nerajang negara Ngamarta. Nek sampeyan bacut nyuwun pangapura, nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa, ora jeneng aku ora wani, ning aku wong kepengin jaga marang negara Ngamarta. Mergo aku entuk kewajiban saka Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Dadi sapa wae sing ora duwe hak, ora duwe kewajiban marang negara Ngamarta, ngidake sikil ning tapal wates negara Ngamarta, totoane nyawa. Piye? Kono dolan ngono, kae tuku obat kae. Panu kados kurap gatal jamur. Nang kula dalan kono nggugu karepe dhewe. Kowe malah ngusir karo wong tuwa. Ora ngusir, ning mringgake becik. Entuk bacut ora entuk bacut. Bacut to. Sirahmu tinggalan kene, kok pecah sirahmu nggo gatheng dina Antasena paratke. Marmo kula aturi kondur bali yen ngukup negara Ngamarta lumuh digawe becik gembol ndasmu mati dening aku mudar kowe
Hei, pikir. Wah, mati. Ah, iya. Hot. Oh, waduh. Wah. Ah. Mundur. Mriki. Cut, wonten dawuh. Kowe anakku. Aku pakdemu aja pican-pican wani karo aku ya Cak Bagus. Nek nganti aku nucu tenan karo kowe. Bapakmu we gila karo aku. Apa meneh nganti kowe wani karo aku ki padha karo timun mungsuh dulen. Timune aku dulene kowe. Cecok aku modal. Panjenengan kundur. Ora iso kundur. Ora iso bali. Bali yen to wis ngukum negara Ngamarta ora bakal bali. Aku nek ngukum negara Ngamarta tak gawane negara Ngastina kowe ngalah legane. Bolo. Bolo. Mati kula man. Mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk. Dipun ajar mboten kantenan kula sumanggaken. Pecah kula man. Mungsuhmu Gatotkaca ngamuk anak kula pringgondane. Nyamber ngiwa nyamber nengen. Pun kula sumanggaken. Pecah kula man mungsuhmu Antarja. Le perang niku ngenten iki. Ning kula iso remuk awak kula. Bajigul. Kakaya kowe lek gelut suwe dhewe, acem tenan man. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatotkaca. Heeh. Kula kandhani Gatotkaca, saya cangkel karo aku pakdemu. Nek kowe ngel karo aku, ditenono kowe bakale lemuk. Dereng lamuk lek kula omong niku cangkem kula didupak sak kayange. Monggo sikile Gatotkaca niku nek wis necu, sikile dadi pacul. Heeh. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mables. Wah, bengokno dijejeli sikil. Jrep. Bar niku candha awak kula banteng jil. Gatotkaca niku nek banteng lek tiba bola-bali lho, Man. Apa iya? Enggak. Mlika, terus bali mlika. Sing terus terakhir dilebokke teng icel debok. Kira jenenge ngrekasake kanca to. Ya ora ngrekasa ben nyambut gawe. Anggepe kok mung udat-udut. Udute iki nek apik 76. Malai watuk. Malai gelek. Lah iya. Mbaya ngumumi kancane. Heeh. Kancane niku cah nom-nom terampil-terampil bagus-bagus. Udute piltel. Apa? Piltel. Filter. Heeh. Mil. Semen, nyemen raimu apa?
Mil. Kok niki kok wah jan wis anggere ana kletek ditampung, ana kletek ditampung. Tas niku isine mung 7 nang tok. Kali kacamata pembesal. Oh. Nek nggo kacamata laweluh bablas. Wis mripate lodo cathok kupinge budhek. Oh. Njaluk gunungan ya dinaiki kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tok terima-terimake. Nek ora tok terima-terimake ya malah kowe dhewe sing tern. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalé nggih niku sing sebageno nggih Man. Metu meneh. Lah sampeyan aja omong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugihan kula. Anane sampeyan iso tilik-tilik ditata tembok niku merga saka niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Waduh, ayo. Ngerkasake wong. Sapa sing arep maju? Cit, non. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Ngomong suwe sapa? Rene. Amuk susu Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kurawa bubar mawut. Mung suwe sapa? Antasena. Wah, edan. Wani mboten. Lili apa? Liyane Antasena. Gatotkaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Aku wong tuwa geliak-geliak. Mumpung dinduk bebek pirang-pirang. Kula njaluk ya, Man. Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak sak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak sak dituku bolot mengko ndak cilaka ora iso jamu. Ha iya. Maju wae. Maju. Antasena Gatotkaca Antarja. Aja gleleng macamu gembos. Anu gembelut siramu. Iki Pak Demo Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama dipati legane ati. Kowe bayi iki sore kok arep wani karo Pak. Ana piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon Citraksi menang karo Antasena? Takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong delok. Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena wong semene iki bali kabeh. Siji diarani dalange petuk. Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang awet, tur tresna, tur kerep nanggap kowe bali wae ngalah. Sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ha iya. Berarti nek aku menang karo kowe, penonton semene mesti bali kabeh. Tur ora bakal diundang meneh. Nek ora diundang, kowe nang jero kotak setahun bosok. Wah, iya ya. Ha iya. Wah. Lah nek ngono, supaya aku ora meng nang kotak terus, tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku iki lakon.
Kowe iki termasuk penjahat. Penjahat iki kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso jane sesuk-esuk kudu diwenehi tengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo. Sok ora nanggap dalang kae meneh. Nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakokke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wow, ya wis. Nek ngono, aku tak bali wae. Sing penting tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbangane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake yo entuk aku tak mulai rasa mungsuh kowe. Iya, Cil. Perang kok ora ana suarane. Man? Sesampeyan pengen dadi wayang basa. Lho piye to iki cah iki? Maksude piye? Nek sampeyan kepengin dadi wayang basa setahun ora dilakokke, niki wau kula perang karo Antasena. Ning gandeng penonton sing niki sudah ngerti nek bakale kula kalah. Nggih ta? Nek kula menang, niku kula karo sampeyan ora ditanggap meneh. Nek kula karo sampeyan ora ditanggap, niku kula karo sampeyan ning jero kotak selawase urip ora dilakokke, teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lah nggih. Niki Pak Wahyono wis masak tengkleng. Oh. Nek nganti Citraksi menang, tengkleng dilorot ganti bubur. Karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya, lelangge. Mula mbangane sesuk-esuk jangan ngrecek. Lho wong saniki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggali terus do mbleh wedhus piye? Niku sing kula karepke. Mula mbeborosi. Pun sekecake, Man? Ra sida perang. Mboten. Ndak malah dadi wayang ora dilakokke, ngrekoso urip kula. Lah iya. Lah jebul bubar mawut tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas. Mengko yen anak-anak Pandhawa lena ngamarta dijeki nggih. Gumulung mangempak ing wadya magiri reh ronanggono magawe gelar iko jaladri. Oh Kang iya Dimas wis ana tandha-tandha Kurawa arep ngregem negara Ngamarta. Iya. Aja kendhoni ngene dandan ya Kang, menawa kepara dikencengi. Iya Dimas. Mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta, Kakang lan aku kudu cancut tali wondo. Kakang ndak suwun ngambah Dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta saka Dirgantara yen ana apa-apa menewa tandha karo aku tak ngaso ning jero bumi. Iya Dimas sewang-sewangan. Ayo Kang.